nira kang para prajurit lamun bisa hanulada tu ing muni ceritane andelira sang Prabu Sasrabau ing maes pati aran Patih Swanda lelabuhan nipun kang ginelung triprakara Gunakaya panpuron den antepi nuhoni trah prasadya padang bulan kencar aning latar dadolanan hande nalikane rawe dalu wong agung maha sasa mati sirap kang lawah nara was dangung nira gole najanari sudar sono najan hari sudar sono wos dalungke niragone
ande koko sing dupaku malon aning kadyahat sanga pake kawaku sagong jahat aning sangat sang raksika neka putra sang raksika neka putra kang mandhap saking wiyatri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dedep tidem perbawane latri sasodara wis manjer kawuryan. Tan kuciwa manise sinanggep sinateng dalu. Agelaring Cakrawala winuledan nelaku paradine masih kebekan caranggana kang sumiwi waraka caraka tanpa cela. Tegese dedep tidem perbawane latri wis nganti tengahe latri ngancik tengahing dalu. Sepinyenyet jroning papan tanana kang sami hanyebawa bebasan godhong tanana bah samirana dadan lumampah amung kapiyarsa lamat-lamat swantening gangsa Kyai Lokananta ing swarga loka ingkang nabuh para widodara pesindhane widodari munya amangkum mambarung ngebeking jagat raya tumurun mapan wonten ing Desa Kesamben Kecamatan Plumpang pindha ungling gangsa Kyai Madurna Prunggahan Kulon ingkang dipun pandhegani iki Kasta Adi Prawira. Wis pratandha ngancik tataraning binuka wiwaraning wiraha ngancik tataning adicara ri kalengganika. Dumateng sagung kang parawuh Bapak undangan kakung sumakuti dat kinurmatan para sepuh pini sepuh adi sepuh para yai para alim para sarjana sujana sujananing budi kang tansah sinanding kitab suci wahyuning lilahi panuntun panembah kebrate luhuring budis satuhu kawula hormati. Langkung-langkung para pangembat-pangembating praja tetungguling dusun Payung Agung kawula dasih.
Nyono Bapak Kepala Desa Kesamben sumawana prangkat sumrambah Bapak RT lan ND satuhu kawula hormati. Dumateng sagung Kang Parawuh Bapak undangan kakung sumawana putri para sepuh sumrambah para kadang muda tumaruna pantes toh lamun sinudarsana satuhu kawula tresnani. Saderengipun kawula atur kunjuk dan sami kawula ngaturaken salam pambagya rawuh jengandika sami sugeng dalu sugeng pinanggih sugeng pinarak ingkang sekeca mirsani ngantos didipur laning adicara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu rahayu sagung dumadi salam. Monggo sami-sami saos puja-puji ngarsane Gusti Kang Maha Agung. Puja haskara pujiatuti kunjuk ngarsane Gusti Kang Maha Suci nggih Gusti Allah Taala jalaran panjenengan ingkang paring sedaya kenikmatan kabahagiaan kasarasan saengga ing dalu menika saged pinarak lenggah ngrawi wonten mriki kanthi pinaringan rahayu slamet dhateng wonten alangan satuhu menapa-menapa. Jungkat ingkang titi wigatining karya wigatining kardi kawula dados dutaning Bapak ingkang mengko kardi piyun Bapak Suwarlin Sarimbit Ibu Hartin mapan wonten ing Desa Kesamben Kecamatan Lumpang Kadipaten Tuban. Jalaran tepi dinten Sabtu Kliwon Candra ingkang kaping gangsal November warsa 2021. Penyuwun Bapak Suwarlin siang ngantos dalu kagungan ajat netepi darmaning kang urip netakaken ing kaputra anak Mas Bagus Dwi Ferbrian Putra Hardika putra putra Bapak Warlin lan Ibu Hartin mapan wonten Desa Kesamben Kecamatan Lumpang. Dumateng sagung Kang Parawuh Bapak undangan panjenengan sami rawuh disuwuni dipangestu ingkang ongkos pindah anggenipun netakaken ingkang putra nak Mas Bagus di Febrian Putra Hardika tansah pirangan slamet lan tumetesing ludra ing Bantala andayane angicalaken sukertaning ingkang putra dadosa seger bagas lan waras lambinjang mugia dados putra ingkang miguna tumraping kulawarga miguna tumrating bangsa miguna tumating tetangga miguna tumraping agama tansah setya tuhu dhateng bapa kelawan biyung lan benjang saged mangun bebayan agung ngantos lestari panbenjang. Dina kekalih panjenengan sami suni dipangestu anggenipun kagungan ajat Bapak Warlan Ibu Hartin Purnamadya wasana tansah pinaringan rahayu slamet dhateng wonten alangan satuhu menapa cumandhak wonten bale wiswanipun ngantos purnanigati minjak. Dumateng sagung Kang Parawuh Bapak undangan rawuh jengandika sami Bapak Suwarlin boten saged paring pasugatan palenggahan ingkang maneka warni sedaya menika mung sifat sederhana. Mbok menawi wonten kirang langkungipun anggen sugata, kirang mirasa dumateng manah panjenengan sami kula dados dutaning Bapak Warlin lan Ibu Hartin nyuwun gung samudra pangasam kathah jer manusa kebak ing kakilapan. Dumateng sagung Kang Parawuh Bapak undangan Bapak Warlin nawaken panjenengan sami lan kagungan ajat netaken ingkang putra kanthi kasugata hiburan Jawi ingkang sinebat hiburan Langen Tayub.
Pramila ingkang remenawan sudi budaya langan tayub monggo dipun luring ngantos lestanipun benjang. Jalaran tilaranipun nenek moyang kita ingkang sampun wangsul wonten pangayunane Gusti. Andika slamet sami tansah trep ngluri budaya ingkang adiluhung. Pramila ing mriki kangge hanyugata rawuh panjenengan sami Bapak Walin ngrawakaken waranggana 6 waranggana angka sepindhah Dyah Kusumaning Ayu Wantikah putri saking tlatah Krek Kadipaten Tuban. Dene angka kalih Dyah Kusumaning Ayu Mirah Mirawati mijil saking tlatah Bancar Kadipaten Tuban. Angka 3 Dyah Kusumaning Ayu Pipit Patmasari mijil saking tlatah Palang Kadipaten Tuban. Dene angka sekawan Dyah Kusumaning Ayu Inayah putri saking Krek Kadipaten Tuban ingkang wragi Dyah Kusumaning Ayu Heni Relawati putri saking Sarang Kadipaten Rembang Jawa Tengah. Dene angka 6 Karniati putri saking Montong Kadipaten Tuban. Dumateng sagung kang parawuh Bapak undangan. Wangranggana 6 endah soleh sing wani rinengga ing busana lamun Cinandra pindha golek kencana. Mencorong cahyane datan berengi pindha widodari Jawatah kinen lipur para nusantara Jawi miginipun masyarakat desa Kesamben ngantos purnane gati wincang. Kasusul kairing ungling gongso Kyai Madurna Prunggahan Kulon ingkang dipun pandhegani Ki Kasta Hadi Prawira Ampu Dhuwur Genaharja Semanding Juru pengendang Adimas Kasim Prawira Wiraswara Adimas Jumani Prasto Pangracek Gending Bapa Lasminta ewadene ketibung Adimas Hadi Sutono. Sedaya kulawarga Kyai Madurna Prunggahan Kulon nderek mangayu bagya anggenipun kagungan adat Bapak paring ngantos purnane gati. Ewadene kameramen syuting sound system mijil audio Satria Kesamben Kecamatan Lumpang ing manpun pandhegani Ki Warlin. Operator sound system Adimas Juwanto ewadene kameran men syuting kamera tunggal Adimas Hadi Pranoto engko kalih Joko Prasetyo kabantu kulawarga Satria Kesamben ingkang pun pandhegani Ki Warlin. Dumateng sagung kang parawuh Bapak undangan Purwa Madya Wasana tegesipun Purwa kawitan Madya Tengah Wasana pungkasan. Bapak Warlin lan Ibu Hartin miji minangka dados cucuking lampah kapalah pramugari. Pranata Besa angka setunggal nyuwun Ki Hadi Wasilan Sambung Rejo Kecamatan Semanding. Dene angka kalih Bapak Kasduri mijil saking Mlangi Kecamatan Widang. Angka 3 Adimas Rusnadi mijil Kanor Kadipaten Tuban ewadene sekawan Bapak Subandi mijil saking Tlatah Tambak Boyo Kadipaten Tuban. Ingkang angka sawan kawula pribadi Pak Basuki saking Mrutuk Kecamatan Idang Kadipaten Tuban. Kawula sekawan Hamaranata Besa siang ngantos dalu mbok menawi wonten kirang langkungipun anggen kawula pranata besa kula tiyang sawan nyuwun bumi samudra mangsami kakadang. Makaten atur kawula ingkang saged kawutaken panjenengan sami saklimah lan sapada tembung kirang nuju prana kula nyuwun bumi samudra pangsami kathah. Pungkasing atur mugi tansah sesanti jaya wijayanti nir ing sambikala manggiya karaharjan saklami-lamina. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rahayu rahayu sagung dumadi. Salam nun nun. Lang lang